Kakung Mbah Putri kairing barokahing gending puja puji rahayu sagung pratamung kang kasuwun kanthi ungling gongso ketawang langen puspawarna pandhawaning nun kawula sumanggaaken saking diaken. Uskati mengal samekta ing gati sawe going diri penganten kakung jengkar saking kori korning wangunan ingkang kepareng kandhek anggenira lumaksana tumuju ing sasana renenggaya sasana adimulya saya caket anggenira lumaksana Sri penganten kekalih wonten ing kori korning wangunan lamunta senopati sakembaran Talangpati Talang Yudha ingkang perang angasta kawujudan Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru kasebat cengkir gading kembar mayat secaket anggenira lumaksana Sri penganten kekalih kanthi angrapal japa mantra kumlawe astanipun abebalangan gantalan suruh ingkang tinumurosipun kawujudan suruh ingkang tinangsulan benang lawi lamunta beda lawan krop lan lumayan ginigit padha rasane ucaket anggenira lumaksana Sri penganten kekalih manjing jroning sasana renenggaya sasana adimulya panjenenganipun ibu pangadibusana ingkang kepareng ambasuh astanipun penganten kakung Mbah Putri ing ancik adicara siram jamas den wiji tirta suci kaping 3 pralambang manunggaling sih katresnan jati pun genduk ayu Aulia Putri Maharani kalian pun Bagus Rianto tangkeping asta purna den wiji tirta perwitasari anyunyuci badanira penganten kakung Mbah Putri anggenya kepareng ambika marga agung marga ingkang tinuju lelumban wonten ing madyaning bebrayan gesang sarwi anjengku saha dodok sesebokan tangkeping asta sumembah kaping 3 wonten ngarsanipun ingkang raka garwa pepudahanipun pun Bagus Rianto lamunta kasembur japa mantra umbul donga paripurna giya jinangkah samaranipun ingkang putra pun Bagus Rianto tindak lumaksana anggedruk bantala saha ngidaan 3 padha pecah saknalika pratandha pecahing antiga wis manjing jroning sasana panti payiwahan ingkang ngepareng penganten badhe mbikak marga agung pecahing antiga wis kadya pecah saking panggula wentahing Kanjeng Rama Ibu rikala semanten wonten ing garbanipun Kanjeng Ibu punang jabang bayi kalairaken ing ancik diwasa nilaraken remaja putra putrinipun saha kepareng hangrakit Sekar Cempaka Mulya pun Bagus Rianto kalian genduk ayu Aulia Putri Maharani sagung para lenggah para punden saking panjenenganipun ingkang hamengku gati Bapa Sunarsa rawuh ndika sami kepareng Bapa Sunarsa nuwun kanthi palilaing berkah donga pangestu saged kaaturaken dhumateng ingkang putra putri penganten anggenya hangancik kawinisuda ing siang kalenggahan menika kepareng panjenenganipun ibu pangadibusana saking Galeri Atika
Purnanira Sratmaja sang penganten kakung Mah Putri kapanggihaken wonten kori korning wangunan saya mangke Sratmaja sang penganten ingkang kepareng kalenggahaken minggah wonten setinggil Binaturata ya anglenggahi kursi gading pawukir lumantar ungling gending ketawang Ibu Pertiwi Pandawaning Nun DS kawula sumanggaken. Lamun to Sratmaja penganten kakung Mah Putri wis minggah wonten setinggil Binaturata yang nglenggahi kursi gading pawukir yang nglenggahi kursi gading dampar pinasri lamun to Pandhapi Agung katingal hurek uskaya andoyong-doyongna sawijining pancak bali winangun panggihnya Sratmaja sang penganten kakung Mah Putri giya linolos dawung pusaka penganten kakung mandhap saking kursi rinengga laku dodok marak sowan Rama Ibu kanamung nyuwun tambah berkahing pangestu donga pamuji ingkang kaantu-antu saking panjenenganipun Rama Ibu. Duh Rama Ibu ingkang tansah setya kula bekteni kawula marak sowan panjenenganipun Rama Ibu mboten sanes nyuwun tambah berkahing pangestu kepareng anilaraken remaja putra putri anetepi darmaning wajib gesang bebrayan dhateng ingkang Raka garwa pepudayanipun garwa kalopun Kang Mas Riyanto kanthi awrat Rama Ibu ingkang angaturaken barokahing idi pangestu kados-kados kandhek wonten tengah-tengahing jangga Rama Ibu namung saged angaturaken senjata pamungkas dumateng ingkang putra kekalih saha tinampi putra penganten sarimbit kapetelaken wonten ing tengah-tengahing jaja saha mlebet wonten ing sanubari mugia dayanana ing kasantosan Yenggir putraku sak kaloron kaya-kaya durung tutuk
ya aku bapakmu, ya aku ibumu, anggula wentah sak kaloron sliraku, sliramu, ya putraku. Rikala semanten wonten garbanipun Kanjeng Ibu Tapa Brata. 9 wulan sedasa dinten. Namun pikantuk palileng Gusti ingkang hakarya jagat ingkang putra ingkang putri penganten wis jinatu krama dumateng putra Panjalu Bapa Dasrum sarimbit ibu kanthi kawinisuda sineksenan panjenipun para rawuh para tamu mugia putra putri penganten dados keluarga ingkang sayuk rukun antut runtut bagya mulya tebih saking gura godolan rencana saha cinaketaken rejikinipun banyu mili wis kadya irining banyu purnanira maraksuwan Kanjeng Rama Ibu penganten kakung Mah Putri laku dodok minggah wonten Sitinggil Binaturata ya anglenggahe kursi rinengga kairing japa mantra umbul donga Rama Ibu hamiwiti tinarbukanipun adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya kawujudan wos kuning arta receh saha katingal wonten setunggal kalihipun kacang kawak beli kawak bekal ingkang putra kekalih anggenya anetepi darmaning agesang mugia tansah pikantuk palileng Gusti ingkang hakarya jagat sayuk rukun antut runtut bagya mulya tebih saking gura godolan rencana ingkang putra putri penganten dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Lamun to paripurna nggenya ngedhapi sesaji saking panjenenganipun Ibu Pangadibusana kalajengaken dhahar kalimah Gembul Bujana Andrawina dalah dhahar sesarengan gilir gumanti dulang dinulang ingkang putra putri penganten minangka setya mring Guru Nadi dalah badhe gesang bebrayan mugi ingkang putra putri penganten ing mangkih enggal-enggal pikantuk barokahing palileng Gusti kanthi momongan kawujudan golek kencana ingkang saged tata jalma kakung Miyah Putri ing mangkih dados putra putri lare ingkang soleh solehah dalah bedah saha sempaling ingkung kepareng ugi paripurna den rahabi ingkang putra putri penganten paripurnanipun bedah sempal ingkung saingansik menggawe ngadicara unjuk tirta suci tirta Perwitasari toya wening ingkang kapendhet saking Kendhi Pratala
purnaning gati menggaing adicara unjuk tirta wening sagung para lenggah boten dangu pahargyan ing sang punika badhe paripurna bilih atur kawula kirang nuju prana kanthi andhap asring manah kawula nyuwun pangapunten rahne awrat mundi dawuhipun ingkang hamengku gati dalah panjenenganipun ibu pangadi busana lengser kawula kanthi asesanti jaya awijaya wijayanti rahayu ingkang samya pinanggih ngendikanipun para winasih Suradiraja ningrat lebur dening pangastuti mulet akhirul kalam wabillahi taufiq hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula kunduraken dumateng New Dwi Sanjaya ingkang den pandhekani Mas Dwi anglajengaken anggenipun Monasuka gegojegan kanthi tembang-tembang dangdut original. Baik, kita kembali dalam satu momen kebersamaan Dwi Sanjaya di bawah satu komando panjenengan Mas Dwi yang hari ini hadir. Tiga daerah cantik yang cukup lawas ulang-ulang buana senantiasa akan mempersembahkan tembang-tembang manis untuk panjenengan semua. Ada Septia Mora, kita kembali apakah permintaan-permintaan kembali hadir ataupun lagu pilihan dari Dwi Sanjaya.